dah. Ada gantung. Ana sendiri. Ning kono. Saya marani. Urip kok saya suwe saya rekoso. Mendingan rampung uripku, masalahku ndang rampung. Ya nek are gantung ndang gagel lek, mengko bojomu tak teke. Wah, kowe kok malah ngakon aku ndang gantung. Pengen apa aku cepet ndang mudian? Ya nek urung wani mut. Mati ya. Ayo mudhuk kene, ana dirembuk kene. Gah lek. Wes, ayo. Jane enak apa to, Lek? Gara-gara corona, Kang. Usahaku murat-marit, cicilan bank macet. Nek ngene iki carane aku ora kuat tenan, Kang. Ngono wae kok bingung to, Lek. Kowe lek isih ndel omah ombo ning pinggir dalan kae to, Lek. Sing ndi to, Kang? Kowe ora yo ngerti to, badaku gur karek omah siji iki. Bocah aku kok arep bukan wong tuwa. Ha, ngono. Cet ender masine ndi, Mbah? Wah, iki yo motor duiten to, Lek. Apa? Dijawu tak entuk apa jane? Weh, lah bocah kok wis. Kowe ngerti, lemah masjid pinggir jalan lek duwekmu to, Lek. Kok iso, Kang? Ya iso wae. Lemah sertifikat masjid ka isi atas nama bapakmu. Sedangkan bapakmu sedo duwe anak mung siji kowe. Ora, Kang. Kae lemah wis diwakafke karo bapak kanggo masjid. Aku ora tegel arek ngongkreh-ongkreh ngamale swargi bapak. Ya karepmu. Aku mung maneh solusi kowe gen iso mangan meneh. Oh, iya, Kang. Aku matuk karo penemumu. Njur, kepiye carane aku iso njukuk sertifikat kuwi? Ya penake ketemu Pak RT wae. Lah, iki lagi musim pandemi, Kang. Kira-kira Pak RT nompo awake dhewe ora ngono? Yo awake dhewe sing penting nggo masker ana ngono. Aku ora duwe masker, Kang. Iya, iya, wis ya. Oke, ayo iya. Yo ana loro. Yo apa siji? Oh, iya. Yo ayo nek ngono. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat cuci tangan dereng. Dereng Pak RT? Enggak. Oke. Monggo, bicara. Ngerten Pak RT? Aku ngerti. Masalah kuwi ruwet. Kula kedah pripun, Pak RT? Masalah iki sing iso ngramungi Kyai Resman. Panjenengane sing dadi sesepuh lan imam mondok masjid kene. Piye? Lho, Mbah Yai, prawe kapan? Aku mau sarek kene. Sampun cuci tangan. Wis, lho, iki terus. Ngeten, Mbah Yai, aku wis ngerti. No, lemah kuwi wis diwakafke surgi wong tuamu. Kok agak jubari menapa kok ora mesake wong tuamu. Lah terus pripun Mbah Yai? Pripun Pak RT? Pripun Pak Rarat? Lah, kok aku menah. Lah terus pripun Mbah Yai? Lah pripun Pak RT? Wis. Ki nek diterus-teruske ra ono rampunge. Wis tak belke pegawe kau awe ya. Paham. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, malam nur rawuh. Monggo, Pak. Kang Sewu. Sampun cuci tangan, Pak. Sampun Pak RT. Niki ngeten, Pak. Kula sampun ngertos. Nek kula ngaturi win-win solution pripun? Napa niku? Ngeten. Gandeng Pak Diarno niku mboten duwe gawean. Pripun nek diangkat dadi margot masjid? Pripun, Mbak? Kula matur masalah pengurus masjid riyane ingkang tanggung jawab kula. Pripun Pak Diarno? Ning
syaratnya jenengan boten kena njaluk lemah masjid melih. Kula matur. Alhamdulillah. Gandeng sedaya sampun sami matur. Niki kersane boten terulang kembali, segera mawon diurus akta pengganti akta ikrar wakaf teng KUA. Bar niku diurus sertifikat tanah wakaf masjid atas nama Nadir teng BPN utawi Badan Pertanahan Nasional. Kok ngoten to, Mas? Wong lemah niku pun enten sertifikate. Benten, Mbak Yai. Nek lemah masjid niku sampun sertifikat tanah wakaf, niku mungkin boten saged dijaluk bali melih kalih ahli waris wakif. Boten saged didol, boten saged digadeke, boten saged dialih fungsikan kecuali atas persetujuan BWI utawi Badan Wakaf Indonesia dan persetujuan tertulis dari Kementerian Agama. Syaratipun, minjing-injing sedaya kula aturi tindak KUA ingkang kedah rawuh ahli waris wakif Pak Kiano, Nadir, Mbak Kiai Risman, mangke saksinipun kali Pak Ararat kalian Pak RT. Amun kesupen sertifikat tanah masjid ingkang asli diasto kalian ngasto KTP piyambak-piyambak. Napa sampun pikantuk teng kantor KUA to, Pak? Wong masa pandemi kados mekaten. Pikantuk, Pak. Sing penting ngasto masker kalian mentaati protokol kesehatan teng KUA. Wes, sesuk kabeh bareng mangkat yang KUA, setuju to? Setuju. Si. Terus kulon nabi bayaran ini kapan, Mbak Yai? Kulon nyakwit jahe kok wes nakok keberan, Tono.